Ayo genduk niki Salindri sing dinteni. Ora mung sing ana ngebaki lapangan, sanan uga sing ana ing YouTube streaming. Pirang-pirang sing do ngenteni. Ayo gen ngadeg sik nok. Ya. Nangis sajroning atiku. Terima kasih Bu Ping. Wah, seneng aku suwe grup ya. Kalau grup yakan. Wah, ketemu anak wedok neh Mas Gareng. Wah, tabuk bocah iki iso mempur awake. Jangan begitu. Lah, saya sudah diet selama 2 minggu loh. Dietmu tidak menghargai. Ora dietmu piye? Kak kudune sampean iki wis ketemu aku ndek nganane ya. Iya, lagi kuwi kan aku kan rada lemu, iki kan wis rada kurus, kudune sampean ki ngelokne aku ki rada kurus, ora mau ngomong ning ngono. Dietmu gak mau. Dietmu diet apa sih? Gak aku gak mood aku. Wong wedok ki nek lemu dok mene kuru ki marem ngono lho. Dan untuk menyemangati bahwasanya niken ki berusaha untuk menjadi. Ya wis saiki kowe ketok kuru. Mah kasep raket mau. Ya mergo kasep kuru lemu meneh. Wangel men jak omong wong tuwa kuwi. Kowe iki diet apa? Diet mengurangi makanan. Jangan dipaksakan, ora marake kowe kuru malah dadi kowe lara. Diet ki sing gampang ana. Apa? Duwe pacar terus pacare kon pengkhianat. Kuwi kowe mesti kuru. Mergo mikir ngenes ngono. Ya tidak bisa lek dadi pacare nikan ki kudu manut ora iso dadi pengkhianat. Kowe kok entuk calanan sing ora manut dadi kowe ngenes kuru-kuru. Ora iso kudu manut ya Ken. Ora iso pacare. Wong lanang ora manut karo kowe mau kapakne Ken. Tak mutilasi. Menjadi 65 bagian. Ngerti lah. Mute iki Mah, kudu gawe mic. Aja ngono, aja dadi wong wedok sing kejem. Wis ngene. Kediri, Bos, keras, Bos. Kediri ki nek kutha sing jenenge keras. Kediri ki keras, Bos. Jadi padake Jawa Tengah. Keras kutane. Alus-alus Kediri. Keras kutane ning alus wonge. Ora iso. Ya ora iso aja digarap. Ora iso kok mbok garap ngelu siramu. Piye? Wis piye? Piye lho? Wi ulangan wi yae. Wis jarke wae gendisi karo gurune dhewe. Jane ngono, aku sekolah ya ngono ae. Ha ya ning ngene. Lemu ora apa sing penting sehat. Aku mau lemu. Ya setengah lemu. Ngangkel. Wangel met kok kowe iki. Kan ya wis. Semok. Ya, semok. Lebih tepatnya semok. Ning sing penting sehat. Iya. Sehat jiwa lan raga. Ya, jadi iki mau kok ngendi to kowe kok ngendi? Oh iya, ini tadi kula radi randet nggih Bapak. Pak. Pak, udat. Wis aja udat kene rokoke. Apa? Mangkel kok dhek ingin dikon mandek rokok angel ramoke. Kok rene? Kene, tak udute. Iki apa Dek? Wis tuwa ki anu lho hitungan dina, Cok. Iya, iki mau saka Kediri terus 12 mrene ya, Nduk ya. Sampeyan iki pomong ngerokok ki hitungan dina sampeyan langsung sakit. Ora kowe iki jane penyanyi apa linmas kok ngelikke wong. Iya, karena aku tuh saking sayangnya kepada jenengan-jenengan itu loh. Harus menjaga juga. Ya kowe mambu yo ansinden-sinden. Dadi aku ngerokok wis ra entuk. Ora entuk. Kowe matur karo Pak Kades, sok melih ampun rokok Pak sing diparingke Mas Gareng. Pak Mbah Gareng anu diganti duit mawon. Aja ngono nek ngomong, Pak. Piye? Ampun rokok mentane mawon ngono. Kon usul saiki ngono. Lah kok. Lho, biasane sing ngemis ayu ki cepet cair. Ngono. Berarti aku njalukke sampeyan kok Lho ora pisan-pisan dadi maklar pengemis lah apa to kowe? Ngendi Pak Lurah iki sing ngendi? Lho, piye to? Ning iki lho. Pak Lurah Sadika. Lah kok padha karo lurah sing mau ning Kediri. Wajah ya ngono kuwi, enek brengose. Apa paling lurah iki mesti
kudu gawe brengos ya, wajib ya. Iki pancen wis sae perkara iki Raga Sukma. Raga Sukma? Mergo penampilan lurah saiki kudu sing wibawa ning ora medeni. Lho. Dadi brengos ki marai wibawa. Wibawa. Berarti sampean ndak enek wibawane blas. Lho iki brengos. Ora iki cat momo tak ngene paling ya ilang. Aja golek pangan kok ora-orekan. Ndak ora arep ngorek-ngorek. Ora iki mau saka Kediri. Nggih, ini bentuk tadi. tanggung jawab nduk niken ya kudu. Nggih niki wau saking Kediri Kandat ada acara apa kemerdekaan HUT RI ya di Kandat Kediri acara Mayangkara sampai jam 10:30 terus habis itu langsung cabut plus nganti anu apa jenenge Pak D Apa? mobilnya iki nganti oleng kayak mau mobilnya gliding ya? Heeh, gara-gara anu mau. Ya mobil mesti gliding, ora gliding lah ya ora mlaku. Maksudnya kepiye? Oh nganti siksak ora oleh nguling. Nyalip-nyalip. Ya ya kuwi siksak nyalip-nyalip ya nuling ki ngene. Nggih, nyalip-nyalip tadi mobilku itu terus tadi juga hampir kecemplung got juga tadi mobilnya. Ora ana bahasa Indonesia kok kecemplung ya apa? Enggak apa-apa udah biarin enggak apa-apa. Untungnya tuh udah tekan sini aku alhamdulillahnya itu sudah bisa. Tapi kan kamu sampai sini genah wilujeng toh? Iya, iya tadi aku tuh itu salin di situ balai desanya situ. Pak De tahu ndak balai desanya? Iku ngarep. Heeh, kayak neraka. Lho kok kaya neraka piye to? Panas ya ndak. Jendelane mak tutup kok. Kan jendelane buka ya isi. Pak. Bah, jan ya ampun, ngono kuwi mbok dipasang AC apa piye sitok-sitok kipas apa piye kok gawe blas. Sing mbok go salin mau dudu ruangane Pak Kades. Uduh, ruangane sing jaga kono, wong pos kok mbok go salin. Sok meneh ruangane Pak Kades. Ruangane Pak Kades ki ora ngerti. Saya panas. Salahan. Oh, kene iki hawane adem lah nganjuk nggone kutu angin. Oh iya, nganjuk kutu angin. Wong nganggo AC barang. Nah iki ya sing baku ngaturke wilujeng iki kene bersih desa ya tanggap warsa RI. Mauludan. Oh. Ya, berarti hitungane semoga masyarakat yang ada di sini, masyarakat Nganjuk dan sekitarnya, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, Amin. kathah rezekinipun. Mugi-mugi Indonesia menjadi merdeka, menjadi rukun, aman, sentosa dan Amin. juga Lestari Widodo. lestari Pak Dodo. Ya, Lestari Widodo Sugeng Rahayu Slamet. Sugeng Rahayu bis itu. Apa? Bis. Kok bis ki donga. Kok bis? Iya enek bis Sugeng Rahayu, enek bis Bagong barang enek, gong barang enek. Bis Gareng ora enek. Bis Gareng ora enek. Ora enek. Ono. Soale lek bis kan kudune kan sing jebobok-jebobok to, Pak. Bagong kan awake lemu. Iya. Lek Gareng kan cilik. Cilik, heeh. Mosok yo bise arep ciut ngono ya kan. Ning Semarang ono bis Gareng. Bis apa kuwi? Ning ora ditumpaki sing dienggo jumbleng lho. Wah jenenge yo bis. Apa itu? Kok takono Pak Kades iki pemboro ngerti bis iki piye ngerti. Iya. Oh. Iki pamundhute Pak Lurah jek sitok nduk kan. Apa? Caping gunung dijengleng kon jengleng Pak De Gareng. Oh nggih. Juga ini permintaan dari Mas Sahrul DPRD Kabupaten Nganjuk nyuwun tresna waranggono. Sing diaturke caping gunung Pak Lurah sik mengko siap-siap ken sore pokoke mengke nggon caping gunung genduk niken sing nembang Mas Gareng kon jengleng. Nah, jengleng putune aja kaya ngapa. Ya, aku yakin Mbah masih kuat. Ya sak anu ya sak kuat-kuate simbah ya lho. Ya. Margo bab mau Udah, bengi enggak apa-apa. Mbah Kakung bar nggarap Mbah Putri. Garap apa itu? Enggak anu mijeti. Oh iya. Ya Enggak sabar ya Nduk sak onone ya. Iya, yang penting selamat. Heeh. Padahal selamat dhewe wingi bar tiba.
Ayo. Saben bengi diantar suarane Mas Gareng jan. Ya jan ngene kok ora gelem dadi kondektur bis lho. Wow, udiri. Kok kondektur bis? Lah apa? Sangganggae kernet ngono lho. Iya kernet banter. Dhuwur kondektur. Iya. Nampani. Maaf. Sing duwe bis ngono lho. Oh ya. Ya bis jumbleng. Aku sudah lama tidak menyanyikan lagu ini, Mbah. Oke deh. Nah, nanti kalau aku lupa tolong dielekkan ya. Dielekkan. Iya, habis ini apa? Saben bengi nyawa. Sayang sekali Simbah juga tidak emot. Itu apa? Apa, Pak? Konang. Oh, konang. Aja karo kotang lho, konang. Di. Sing semangat to kan bengi iki ya. Semangat ayo. Apa ora ono to, Say? Ora ono. Enak sing ngendon-ngendoni ning ayo. Lho saonone to kan ditabrak kono iki. Yo ngangas. Yo. Ayo ngenteni mencolotmu lho, Dik. Oh, aku toh? Iya. Oh iya, oke. Iya. Aku tahu enggak, Mbah? Aku kayak mencium bau-bau kecut gitu loh. Jangan keliru. Ini bukan kecut. Kecing. Badek. Oh, bekmu dhewe lho, Ren. Badek. Nikani kemproh. Ngapa? Mosok karek didebek terus kena ngene. Ya kan mengecek toh. Ngecek ki ora ngene terus ngene. Ngecek ki ngene to. Oh, ngene lho. Iya, lho iya. Wah, ayu kemproh. Ora nek kene wangi wong lagi teko mamak breng iki wangi. Gereng apa sine PPO tok. Nyepelek nih. Nyepel ki lek. Yen Apa iki, Pak De? yen mati. Wis ngerti, rasa diwarai. Oh, titenono wis. Kene sinden pinter kok diwarai. Titenono kowe ngono, sok gede dadi apa bocah iki. Yen memajang menganggo janor kuning jangan mepet-mepet. Bau kecing. Iya. Nek karo burine pas. Padha lalu yuswane. Nek karo ngekan ora pas. Lalu yo. Wah. Tak kudange Pak Sadika gen marem nduk kan. Ayo ayo. Lurahe jenenge Pak Sadika. Ayo. Nggih. Ayo lek. Kaya niku to, Pak. Oh iya. Tak kudange Pak Sadika. Ngono ae enak. Tak kudange Pak Sadika. Iya. Pak Sadika kan jawab piye Mas Gareng? Heeh. Masa lagune mek ngono ta, Pak? Iya. Ya ngono. Ora enek budgetane. Ora enak. Ganteng-ganteng dhewe. Iya. Pinter tenan Sadika. Bagus-bagus dhewe. Sadika ireng-ireng. Kowe kades lho nganggo Pak. Lek Pak Kedawan. Pak Kedawan. Iki kan lagu. Oh, terus. Nek enek Pak iki kaya ganjel ngono lho. Ya Pak Dika.
Pak Diko. Aku dange Pak Diko. Pak Diko. Pak Diko. Kita untune. Seneng. Hah? Seneng guyu kok. Oh iya. Heeh. Sampun puas Pak Sadiko? Nggih pun, monggo ayo gendang mulih Pak Sadiko. Puas. Puas ki perkara mbok kudang mau lho. Yang lagune urung rampung ya urung. Oh sik to aja kesusu mulih kudu mulih. Biyen lagi teko lho kudu mulih. Angger bocah ora melu kok kowe kesusu mulih. Sabar sih. Jangan caplek-caplek aku. Ini pundak hanya milik dia seorang. Jangan kau caplek-caplek ya. Muga-muga kiting tangane. Rasa nyablek kowe. Ayo, kembang. Pun sakit kula, Pak. Iya. Kembang wae metu Ye. Rasane piye? ndak kerasa belas. Oh, kulite badak iki. Ya ora, ya kulitnya sampe saking kisute mangat aku. Ora, Kok ngarani kisut Barta Amril halus. Ndi iki kisut? Lho, iki kisut sebagian halus. Pokoke senengane ora wae kene le joget ngenteng kok ora krasa. Kurang greget berarti. Kurang gregetnya, Pak. Ya kamu yang gregeten dong. Aku kan sudah tua nggak bisa greget. Oh, aku yang gregetan gitu ya? Iya dong. Iya, karena aku kalau udah gregetan gitu pengen dang mancal gitu, Pak De. Kowe kono bangun dhewe. Medeni wong e. Oke. Iki konslet ini. Apanya? Ora iso mandek. Lah kenapa? Konslet. Ya wis tuwa, nggak wis bene wis. Ora iso bedakne ngantarane konslet karo buyuten. Dadi Ora to. Iya. Oh, kowe ora ngerti wong Mas yo tuh. Bobo, ayo. Ora jarak perkara. Wah, sapa ki? Ngenani aku sapa ki? Santet iki, Pak De. Santet apa kuwi domu lho. Oh iya. Panas. ja. Mandek kok pas kene kaya nguyuh ya. Tak kira asam urat kumat. Ora mandek ngetutke gendang, Mas. Oh iya. Panas udan panas aling-aling tapi gunung
Ayo contohnya Pak Dekareng sih, ayo. Iya. Ayo Pak De. Ento, ilo warok Ponorogo. Buto. Suwek katanya. Iya. Ki warok wedok. Yo mandek. Oh. Ayo bekno. Bek makan. Oh, kowe dadi gelemu ki ya dilebokke wong wedok. Mandek lagian ngono kowe. Padha lanange ra gelem mandek kowe. Ora gelem. Sing lebokke niken ta wedok mandek kowe. Iya lek lanang karo lanang kan. Apa iya? Lu. Siapa yang ngajarin lu? Butwi. Rokoknya bapak nanti rokoknya bapak. Wah, Oh. disita karo nikan. Nggak ada ya Bu ya, orang ke wablas. Aku ragol, aku ragol. Wah, aku adem ya ora udut wae ademen ya aku. Mendem Pak, mendem Pak. Aja. Kowe rek kae nyita rokoke dalange mbok lebokke tasmu dhewe arep mbok udut dhewe mesti. Udah ngapain? Oh, kok 2000. Peringatan pemerintah merokok mengganggu kesehatan. Bener. Ini peringatan bener. Ya. Survei membuktikan bahwasannya
15% penduduk Indonesia kuwi mati karena merokok. Jadi Nggih, yang terus. 85% mati karena tidak merokok. Mula udut kene. Udut kene. Pancen iki sing diganggu kesehatan. Dalam ora diganggu. Ora diganggu. Wes lambene wong perokok. Ayo Dok Ken. Nadyan wadon sareme Alah enek sing video call. Apa? Wah, iya iki nang Nganjuk. Lagi anu Ardi, iya iki, Utu Ardi tak ampusi. Jangan ganggu karirmu dengan lanangan. Ndak jaman ya. Pak Lurah lagune loro wis diaturke Mas Gareng karo Nduk Niken. Nggih. Menika kantun pamundhut saking panjenengane Bapak DPR Nganjuk menane Mas Sahrur nyebut Trisno Maranggono. Oh, monggo. Ki lak duet to Nduk Niken. Trisno. Heeh, mbok menawa panjenengane Pak Sahrur bakal Pak Sahrur kersa badhe duet iki, Pak. Monggo. Oh, mboten, namung Mboten, menikmati sampun. beliau. Oh nggih, Menikmati matur lagunya. sembah nuwun paringipun 300.000 Nggih. nggih. Aduan karo sapa Nduk Ken? Kalih Pak Digareng. Hah? Aku apa terus apa judulnya? Trisno Maranggono. Aku ora tau ngrasani warang ngono. Iso. Aku ngrasani pisan entek-entekan. Saged Pak De, ayo Pak De. Ora iso. Saged. Golek tak goleki pasangan sik. Nelongso rasa rasaning nangis roning atiku. Lah kok wis dilalake kowe dhewe wae. Ya tidak mau. Golek liyane. Pak Deki porsine ora penyanyi engko timbangane klera-kleru golek penyanyi liyane. Sing ndi Mas? Sing Ki ana sing WA. sapa? Mangke kula sing duet Trisno Maranggono, Pak. Sapa? Nanang merem. Ayo wes. Nang ndi, Bu, kuliah saya? wes. Kuwi ora apa ya? Mana tadi? Nang ndi nang? Ora apa-apa to, Ken, karo Nanang merem. Nang Nah, itu pacar keduaku apa? Kene nang. Heeh. Ndene ora. Wah, bocah iki koyo dengaran ning ngisor, biasane ning dhuwur. Lah iya. Wah, bar pendidikan sajake. Sirahe bros. Ndase bar dicukur. Wis teko lompatono wae. Ya. Salah sekali. Heeh. Wis ora roh nganggo kacamata ireng. Bisa yo mlereng. Awas. Gedong. Wis, kuwi ya Ken karo Nanang ya Ken. Nggih. Wis anggepen kuwi Nanang sing mok tresnani ngono wae wis iki. Kene nang. Ya, aku tresno banget kok karo Mas Nanang iki. Iya. Kene. Kowe iki manut ora manut tok. Sabar. Wong bocah kon manut tok angele ra jamak. Ayo. Udah-udahan apa mencolot? Pun manut Pak De. Lah ya Mak, kene. Ini apa kakinya diangkat? Iya. Wis, pokoke tekan Ya. gone. Ki tak kemik. Mik.
Miki wis disiapke dhewe. Saking tresnane ki Mayang ki Miki Nanang wis disiapke. Heeh, disiapke karo Mayang. Mergo tresnane Mayang ki tenanan. Nek karo petuk Nanang ki kudu gecek. Iki nang. Dek kowe dekek sirah yo aja sak gon-gon to. Mula yo kleru. Kowe kok wis tekan kene le? Mana dulu tak? Cek, pun kula. Tekan kene jam pira mulai? Kula niku wau mantuk njaran keng mriki tengah 11 napa pinten, Pak? Antuk jaran. Mari ning jaran. Setul. Ndang lek jaran piye jajal? Aku lek ora iso ning jaran jungkir balik tok iso aku kan. Ndang piye lek jungkir balik? Ora ngene ya. Aku sesuk gemes lho bocah iki kok tak go bali entuk ora ya? Iki lho aku sesuk ndelok iki bocah iki terus gemes aku. Arep go mulih? Tak go mulih. Arep go apa? Tak air keras. Panjenengane pripun, Pak? Lah wong kowe iki diteni wong tuwa ket mau ning kene ora jedul-jedul kok. Lah wong pripun to penonton nggih nyatune nggih kebak saestu lho, Pak. Diteni niken. Ya, coba tes nada dulu Mas. Ya sayangku niken. Sayangku. Modelmu ya tikus ketulup sayang. Aku mencintaimu niken. Ayo ngatasi. Ya ora apa-apa, aku juga mencintaimu Mas Nanang. Nelongso. Wis kan ya. Wah, apik to Mas Gareng? Nanti Mas Garengmu. Suarane apik to? Gak anu Nanang kuwi lho. Iki to. Heeh. Kuwi duwe nang omah duwe sound system kuwi. Oh, suarane apik rupa. Heeh, duwe sound tenang. Nggih. Soundmu jenenge apa? Nggih, mengke nek kula wayangan jenengan namine Sone PC Audio. PC Audio ya apa? Nggih, utawi PD Audio. Apa kuwi? Iya. Sampun pedhot del. Mas Nanang. Dalem dene kan. Di sini. Kiwa. Di sini. Astagfirullah ya Allah. Oh ya kowe warai ya awakmu gampang ngilang lho. Ayo nyanyi kuwi ya Mas. Siap sayangku. Alah. PC Audio alias Audio. Lah nggih. Utawi SPD. Apa kuwi? Sabdo peteng dedet. Wah iya. Yo, Bersama Dwijo Laras Indonesia Tresno Waranggono. Pamundutan saking Bapak DPR. Hei. Oke, kantor Mbak Lurah Sugeng Dalu. kasih. Pak Gareng. Kayak Nanang ke saka Pak DPR. Wah. Pamundutan saking Pak DPR sampun diaturaken Tresno Waranggono. Makasih ya Le Nang. Nggih, iki ana sih tasis tunggal pamundhut. Si sanduk niken karo sing rong adeg sing dene, heeh. Dari Pak Dr. Suratin Eko SH SIP MH. Padepokan Tirta Kencana Mbugel Kerakitan Bayat Klaten. Nggih. Nyuwun lelagon nggih. Kusuma Wijaya. Nah, nggih. Yoga Mas Joko Kedung Malang Kediri ya hadir menyimak lumantara Dwijo Laras Indonesia. Oke, matur nuwun. Uga Bunda Santi iki ya. Wah, transfer 200.000 nduk niken. Bunda Santi sing ana Jakarta. Nggih. Nah, nyuwun lagon Kusuma Wijaya. Nduk sapa jenenge iki? Prima karo Mbak Cempe sing urung jumeneng. Ayo. Nggih. Nah, disupati yo. Ben ngadeg Mbak Prima dengan Mbak Retno Cempe. Gareng iki saka Mbak Santi 200.000 kon maringke Mas Nanang tunanetra. Oh iya. Apa ya ngerti dia to cah iki? Ngerti. Saka Mbak Santi saka ing Jakarta, bundane niken
Nyalih. Nggo nanang tunanetra. Ya wis. Besok nggo menakke mripat ya. Ha. Benak ning mripat. Heeh. Apa iso dibenakke ana apa enek bengkel mripat iki? Ada. Ngendi? Ngendi? Ono ya. Ada di apa Ngenteni. dokter mata itu ada. Oh, dandakna mripatmu nang gen Diganti moto Naruto ngono kae lho Mas Sapi. motor Naruto. Kowe mripat. Ora Ken. Kok wis ajake ora omongan karo Cungpe ngopo? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Pe, Rasa Pe. caturan karo kowe, Pak. Ora caturan. Pe, cempe. Cungpe kok cempe metake. Ya, Kowe iki tiba tuwa, aja sok marahi kaya ngono. Lah kuwi geger mergo rebutan lanangan kok kuwi ya. Oh iya toh? ndak. Lah ngapa lek? Kuwi gelem karo kuwi ora apa. Kuwi kekno. Kowe tak garap dhewe kuwi ya. Aku gelem karo Mas Pardi. Kok sapa? Pardi. Parti iki sapa? Mas Parti sayang. Siapa? Parti. Pak Ardi kok Pardi. Oh, Nah, Pardi. ya apik. Heeh. Tapi wis akur kok wingi wis akur cah loro wis akur. Ya, jabone, Pak. Jobone. Ora ya kuwi lahir batin tulus tresnoku ning sampeyan yo, Mbak. Telek. Wis to, Parti PN ra kok apa-apa. sik kowe kok naksir Ardi iki lho. Apa iso digarap? Wong ketok lak kowe wis meko. Yo iso ngene-ngene lah yo nek Oh, dikumsik ya. jek gurih lho. Dikom dinget sik sik gurih. Oh, terus dideplok. Wah. Ya ora apa-apa kok tambah-tambah mendem. Ya, iki go iki Van Gareng Semarang dari Jakarta monitor. Oke. Mas Sukri Hono Coroko. Walah, Den Sukri. Ah, iya. Nggih, matur. Yo, lagune Kusumo Wijaya. Engko bar iki gek nutupne lakon yo. Iki lakon pamundhut saka panitia. Wah, luar biasa Banjaran kok krasana. Oh, ngono ya. Monggo musikipun, yuk. Dijolaras Indonesia. Oke, Mbak Santi paring 300.000 untuk genduk Niken Salindri. Oke, diaturke Butui. Ya. Lungeng mekar lan sumi puspita ing taman sari manglung mangungsung wengi kalawan Bungkun goro-goro. Ki arta saka Mbak Santi 300.000 ge diparingne karo genduk Niken. Oh, ngono Ya. Kalau sawangan mendung mentiung kaya agahe payung no. Oh, ya.